Mandek Kang Gareng ya. Sore neng latar akeh kancane rame-rame tetembangan saertane kanca ayo kanca kanca ayo kanca Gareng apa dene Kang Bawor. Ing bengi iki awak dhewe ngaturake agunging panuwun. Wah, iya ya reng, ya truk. Oh iya dong, matur nuwun maring. Alah. Maring panjenengane ingkang minulya panjenengane Mas Yudi. Iya. Iya, Kang. Iki mancine wis jam 1. Mongko nalika ing sore aku diwatesi jam teluk setengah teluk kudu rampung lho Kang. Seneng aku anggir ini malah nek jam loro ngono tambah seneng ora kesuwen. Oh iya main seger pokoke. Walah iya dong, ayo awake dhewek padha ngregengaken aring sing esih pada lenggah perkara sing wis kondur wong wis pada kondur ya ora apa-apa. Mbok menawane anu esuk pada duwe kegiatan kae kuwi ya dong. Ayo Kang Bawor. Iyalah. Aku ya perlu dimaklumi kae kuwi ya dong. Iya Kang Bawor. Iya kok. Alah. Ya disengkuyung karo pengrawit gresek laras. Alah. Main temen ya kompak ya dong. Kompak. Ayo. Sak ora-orane anger. Sing ana ngarep pinter ya mesti nang gurine ya apik becik. Wah, tenan. Tenan, apik tenan. Seneng aku. Iya, ya. Heeh. Dadi le ngarep iki ketok le semangat. Iya, ya. Ngaturake marang para pepunden-pepunden. Mriko sedaya para pengrawit menika saking gresek laras ing dicampur karo Sanggar Sekar Wastari. Sing sekang Sanggar Sekar Wastari sapa baik?
Yo kae sing ngegong, sing nyaron karo sing gerong. Syukur telu. Alah. Oh sing nyinden siji. Ayo. Sekolah Lestari Laras ya eneng. Wih, sing nabu selendem Lestari Laras. Oh iya. Karo sing burine dalange kuwi Lestari Laras. Sing seko bangsat Laras ya eneng. Ayo. Ayo. Wah, tenan. Angger turu kendangane Jaipong ya, tenan. Iya. Ah. Emane tanganku wis ora iso nyandak ngono kuwi ya. Ya truk ya iya wis. Upamane aku iso ngono wae, tenan. Wah, iso-iso dhek ra payu kok. Ya, ayo padha seneng-seneng. Monggo. Saka kersane panjenengane Mas Yudi rada nadyan tuming rada ning rada ngulon sithik ora apa-apa. Oh iya siki anu lagune sing mandan-mandan ngulon-ngulon bae ya dong. Iya. Iyalah. Siki ae aring bekayune wae inten mbok sing njaluk apa lagu apa sing kira-kirane mandan semlohek. Nah iki tembung apa to semlohek? Oh iya sing mandan semlohek. Nek tembangane wae ten biasane senengane mrica kecut. Kaya ngerti-ngerti ya. Iya. Singgang to ya. Dene ya ora nganggo kaya kowe. Angges dibedhek mesti terus ganti liyane. Saunine wong modar. Wong diwayu. Iya. Anu ngambek ayune jajal nembang sing main, anu bawa sing mandan. Segrek kowe. Ora ana bawane sentong nun sewune anu tong-tongan. Oh iya ora apa-apa iso. Oh, apa soal nyindeni efek dhisik, ben ketemu kalangan. Oh iya wis ngono jengking bae ngono ya ora apa-apa ngono. Nggih. Daftare nang kene ta ora kon jengking ya ora ketang kon ngancani sampean ya kon ngancani. Amin. Oh iya. Lah iya lah Pak. Daftarane nang kene numung gari nyarutang tok dadi sekar-karep. Oh iya ya bener. Anu lunasi kang nang kang gareng be malah piyayine bareng wis lunasi lunga. Ora isian nang kene ngomong. Kayange kawingi mak wingi ngomong kaya si gareng. Njuk ngedher ngkar. Nyong egin cilik. Lah kaya kuwe. Nah, khusus main. Khusus kang gareng karo sakrone kabeh. Oh iya. Gareng ngesuk garep nanggap po. Temenan. Nanggap sih nanggap, wis tapi wis ana pesenan jare nyong kon gremengan tok ora kon nyinden wong oleh nyinden siki wis salah. Oh, kaya kowe. Ya ora apa-apa ngono. Lah, wingi wis ngomong ngesuk. Aku garep nyunati. Ya. Wis kok jare wis gari syukuran. Nyunati kang gareng apa? Jare kon wayangan, kowe kon wayang ya. Oh iya, aja kuwatir nyetok wayang. Ora usah bayar, sing penting ngenai duit sing akeh kaya gue. Iyalah. Sing jelas nek ku nyunati sapa? Ya. Apa nek? Nyunati kang gareng apa? Jadi nyuman nyunati anake gareng apa nyunati gareng kaya gue lah. Eringane nyong si kang gareng gemen oleh sunat nunggang jaran malah jarane sing digombrang. Iyalah. Mangsa kaya gue. Temen bawane ya main ora main wong anane kaya kiye serak-serak basah ning gari blesekek dipun gendong kewar-kewer bisane ya ana swarane sekon nulari dalange
Iya nyong dadi melu bae ya gumun ya kowe. Mulane aja cocokan ngetututan tenan nyong melu dalange bek barang mau bareng nyong sing mentem sekae Kang Kancil nyuwuk mau. Ya wis ora apa-apa. Lamun nangis dipun kuda. Wong anu nyong wingi terus tembung kaniyem po. Dadi mandan masuk angin. Gampang kowe obate kesudat. Sudat. Tesudat karo slumbat. Cengelmu ampek ka, Pak? Hah? Dene nganggo cengel. Lah iya mosok disudat ya main teman. Walah. Ayo, Mangga. Tingling lan tesawang. Inyong nangis. Tulung tibane sapa-pane sih tibane nem apa-apa mboten maksudnya sing penting Banyumasan lah nyong orang ngarani wong suarane kayak kiye parikane Banyumasan kondisi jajal anu bendrong kulon bae ha anu sing mbonang kayane mandan pinter wis. Alhamdulillah ora sing dijaluki lo gondang ora, Kang. Oh, gitu. Aja wis ngono. Pira? Nyong tadi kelakon. Lho gondang apa? Gondang nyong takone pira? Insa tiba-tibane mau ngomongnya kon. Lah iya jere mau ngendikane. Ya ngono lo gondang. Sing penting kepenak. Eh iya, temenan. Kepenak-kepenak dirasa kenang ngono. Ilo gondang, monggo. Soreng gender bubar gender labene dower soreng dalang bubar dalang kelas temen kecemplung blumbang ya be
Jarku ya. Mulane wong anu kepenak ya nyong ya jen temenan tanpa panjer jere nggo bulan ngarep. Ngandel apa ora jajal ngono. Temenan. Kala mau Mas sinten Mas matur nuwun saestu lho Mas ning mboten kelian iki sing dinganu nggih anak yatim. Apa kowe anak yatim? Anak yatim nyong agen duwe biyung tok ramane nyong wis pindah maring kota bumi. Oh, kaya kowe. Walah. Nyati maning malah inyong. Mulane sampean sing melas karo nyong si aja duwel-duwel kaya kiye carane. Oh, si. Kaya kowe. Alah iya. Bener, ya. Alah kepenak banget ya, dong. Kang, penak-penak. Ah, iki pesinden ana papat sing siji wis terus gek sing siji meneh. Ah, iki sing rada kepenak alus-alus. Apa? Hah, biyunge bocah kok nembang. Eh, nembang sing alus-alus apa? Monggo. Ayo kaya ngono kuwi. Semarangan apa Kebumen apa? Kebumen. Palembang. Ya wis ngono. Aku biasa ning sing Semarangan. Pelok Pak Jumadi. Pangkur? Pangkur Semarangan. Oh. Nggih, nderek latihan iki. Tekan. Mingkar mingkur. Wis dua ning suarane sih lumayan kok. Alah ya mbumbok lah. Ge seprandere ya Mas Agus. Iyalah. Akarana. Suarane teman-temanan galakeh kowe sing gumun kok. Alah. Temenan. Alah wong menengane sampean ya wong nek digalaki-galaki ya ora mareni lah. Alah sabar dada jam lekah. Sinuka Arta
agama. Dipleroki Mas. Kagem. Nah, iya. Mangga. Lusino sak turunipun lak sedaya mawon ingkang sami mriksani. Bener ya dong. Mm-mm. Kang Bawor iki ana layang Garing KKBK njaluk lagu Sinom Parijodo. Iki ngenehi rokok sebungkus entes. Aku arep tuku duite bali. Rokoke teko. Matur nuwun. Sinom Parijodo. Ah, siki nembang. Sing pinggir dhewe. Nepet jebok. Ya wis, ngendi wae. Mari pilih aku.
Kang Bawor apa dong? Aku seneng anggar kene iki pengendangnya pirang-pirang wis janan. Nah, wis tenan yakin. Nah, wong sakmene ambane pengendang kabeh. Nah, saiki coba sik kendang sik ngempul kae. Kon ngendang. Tepat. Iyalah iya main temen seneng bener nyong. Mangga Bu. Apa truk? Keripik gedang keripik telo ya. Aja dibacut-bacutke. Ora kepenak upamane ngantek suwen mancine gara-gara mongko waktune ya diwatesi Kang Garing lan Kang Bawor banjur karo ayo padha suwen marang Ndara Arjuna ingkang wisawetara anggone padha ngrantu. Ya kuwi Rama Semar apa dene Ndara Harjuna, sayuh, hat pada tisowan dong.